punika pasrah saking keluarga agung Bapak Nyarban sekalipun lumantar menjadipun Sang Bhutawacana menjadipun Bapak Karni. Kasuning mangke tumunten adicara foto kenda sawetawis awit nyaring adicara kibar kirap kanarindran anak-anak nggir para sata krawa kabeh wae. Wonten dawuh Bang wancine bodhol nggir kuwi saadadi putak marangi mlumpuk ingkang rinumpa ing pasewakan dina iku Sunu Prabu Arsa kundur anggedaton rucan busana keprabon gumanti busana Satyatama kuwi dur saadadi tak kemarengake nderake Man lajeng bidalun benjang napa Man mumpungi sesuk nggih maris-maris padha manggal padha diangetake nang aja ngawekani yenggir samperan kuda ning sindantan cara perjulit ora pinggir bayane marga ora bakal jiwa istaken dhewe nggih Banowati nggih kawon ngestaken ing dawuh mboten kanthi lapan iki kula kepareng nderek Jengkar Paduka sinuwun iya ndak kemarengake nggih ngangge cara Man cara pelok nenembae nggih lho ngestaken dawuh Man enjing bidha gumuruh saking Astina Nagri gung ingkang bala kuswaha Prabu sananira lir surya wedalira saking Jalanidiyarsa medangi jagat mungopaning sapucaking muger merbabak bang sumirat kena soroting surya tampek mega lan gunung kabiarsa swaranipun
Gumyong swarane prawadya ingkang samya lumampah kumpul sajuru-juru hatata tansaru oh ngetata tansaru oh genira mapernah risang swata kang minangka jujuking sagung prawadya bala jrut nyas uyung mulat sekar ganda nyoro anggra ruce rampak runtut swara nyohang anjut tanjut laku ke swarani para kadang-kadang wira pradangga babar muni gending ketawang bujung wuyung nyarengi jegaripun sangat mojo pinanganten kalih ing kepareng arsa kirap kula tadi endang budaya tulus bocah teges budi lan dening tuwus saking sing penggalih wondene tulus salire pangesti ing tumuju marang kautamin pinarengake karani sangat mojo pinanganten jenggar saking sasana ing ayap sagunging para warga Wanula sing kepareng piniji minangka pangarsaning lampah nenggih yajengania semara saking laladan Purwantara Wanagiri sukses gandha suwes maraati tur basa sing adi busana pramila menjesemah kalamudi kepareng kapijenggan sinawuri kidha minangka pangarsaning lampah ris sangat mojo pinanganten kalih para parantuna asta ginarubjung putri sadho masui jajar kaliri sang talang padi wondene ingkang umiring tindakira sekaring paiwahan ris sangat mojo pinanganten kekalih nenggih njalipun nyareban sekalibu ingkang minangka penting lampah arsa manjing diwaraning wisma busana manut pangudas marang dewi dereng marang awijining ladi kadang abdi sinoman mugi kepareng sameta
Gilir-gilir Mbak Citra gilir. Gilir-gilir Pak Munasir gilir. Sembang pas manupamane kok pinanganten lucan busana keprabon gemanti busana Satyatama para handika tamu ingkang sampun kepareng tampi pasegan monogrami mugi kepareng karahap nyarengi adicara tanggap matsana adi mulya atur pambagyo hayu wilujeng babar pisan nampi waluyan pangandikan panampi pasrah Bapa Sutrisno minangka taling atur sakinjanipun wewarsi sekalian ibu mawantu-antu samangke janipun Bapa warsi sekalian linggar saking sasana palwiji jumlah minangka pangapit sang talingatur Bapak Sutrisno sasana pandhiwara kasumanggaken Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudah amma ba'd. Dumateng sagunging para alim ulama ingkang tansah kawula hormati, Bapak Kyai dalah Ibu Nyai,
para rawuh tamu undangan kakung miwah putri. Boten kata lumpen kadang sinoman wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapa Nyarban dalah Ibu Sumini saking Munggur pundi Gayam nggih. Nuwun sewu priyantune boten wonten. Wonten kalenggahan ingkang berkah kebak nikmah menika monggo kita ngunjukaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dikaulina alhamdulillahirabbil alamin awit saking taufik hidayah rahmat sarta nginayahipun arupi nikmat jasmaniyah lan nikmat rohaniyah kanthi nikmat kala wau panjenengan sami saged rawuh makempal wonten dalempun Bapak Warsi dalah Ibu Suprapti kanthi ginanjar rahayu wilujeng. Mugi-mugi rawuh njenengan sami dipun catet kalian Allah dados amal kesaenan, amal ibadah ingkang beto manfaat, maslahah fid dini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Kaping kalihipun sholawat dan salam mugi kunjuk dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo-monggo mas sholawat sarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mugi kula njenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing dinten kiamah. Amin. Allahumma amin. Monggo anggenipun dahar dipun rahabi mawon, dipun sekecakaken mawon. Biasanya nek pasar niki yo nek sing ngrungokne ora apa-apa, penting wis tak lakoni nggih. Pun sekecakaken monggo anggenipun dahar ngunjuk. Hadirin Bapak Ibu tamu undangan wabil khusus dumateng panjenengan Bapak Nyarban dalah Ibu Sumini dalah keluarga besar ugi sedaya penderek temanten putri saking Munggur Gayam ingkang tansah kula hormati. Kalau imriki menangani sesulih saking panjenenganipun Bapak Warsi dalah Ibu Suprapti ingkang supados nampi atur pasrah saking temanten putri. Ananging sepindah kawula ngaturaken ahlan wasalam bihudurikum sugeng rawuh sugeng lenggah panjenenganipun Bapak Warsi sekalian Ibu ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun panjenenganipun sahibul bait ngaturaken gunge panuwun dumateng rawuhan sedaya wabil khusus dumateng tangga teparo dulur cedhak adoh ingkang sampun sabiyantu dumateng anyeng kuyung dumateng hajatipun Bapak Warsi sekalian inggih menika ngunduh mantu kalian ngawontenaken walimatul ngursi ini injing menika kanthi rawuh jenengan doa restu jenengan sami mugi hajatipun Bapak Warsi sak keluarga tansah ginanjar rahayu lujeng awit sak menika ngantos salajeng-lajengipun. Allahumma amin. Lan ugi Bapak Warsi dalah Ibu nyuwun gungi samudra pangsami terutama dumateng para dulur adoh cedhak tangga teparo ingkang sampun sabiyantu nyengkuyung wontenipun hadicara walimatul ing injang menika mboten saged maringi daharan unjukan ingkang sekeca mbok bilih wonten atur sulah bawa ingkang mboten meranani dhateng penggalih sederek-sederek sedaya ugi dumateng panjenenganipun kadang sinoman Bapak Warsi tansah nyuwun gungi samudra pangsami. Selajengipun para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati kala wonten ing mriki nampi jedibah tugas amanah supados nampi atur pasrah saking temanten putri saking Munggur Gayam. Wonten ing wekdal so panggenan ingkang barokah menika kawula tampi temanten putri kanthi asta kalih seneng renane penggalih dikaulina alhamdulillahirabbil alamin
Muga-muga kanthi tambahi keluarga, mugi Gusti Allah nambahi berkah rahmat dumateng keluarganipun Bapak Warsi, sumrambah mrembet dhateng kula njenengan sami Allahumma amin. Wontene panggula wentah wonten mriki tanggen jape Pak Warsi lan sederek-sederekipun menawi wonten munggur inggih tanggal jaipun keluarga munggur saenipun sami-sami dipun kula wentah supados dados putra putri ingkang saleh salehah asari dosa Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Pun sampean kebut-kebut ora apa-apa banduk mangan nggih mboten. Ha kula ora entuk apa-apa. Para rawuh ingkang karo hormati, mbok bilih kersa panjenengan saking keluarga besar Bapak Nyarban kula suwun nginep. Nggih, nginep supados rame wonten hiburanipun. Nginep wonten dalu mriki kundure enjing-enjing. Pripun Bu, Pak saking Gayam? Nggih, lah niku no, cepakane pun 3 niku ngantos mengke jam 12. Wontene panjenengan kepeksa mboten kersa tetep kepengin kondur kawula namung nderekaken sugeng kondur. Mugi kondur jenengan saking griya mriki ngantos Gayam munggur Gayam mboten wonten alangan satunggal punapa kanthi doa bismillah. Tawakkaltu 'alallah wala qaula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mekaten sepindah malih Bapak Warsi ngaturaken gunge panuwun dumateng sedaya para rawuh wabil khusus saking keluarga besar munggur lan mbok bilih wonten atur solah bawa ingkang boten meranani dhateng panjenengan daharan unjukan ingkang boten ngresepaken pengalih panjenengan keluarga besar saking pelayaran tansah nyuwun gungi samudra pangsami mekaten wonten lepat lan kirang saking kawula nyuwun pamunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pangandika pambagyo hayu wilujeng saking Kestu Pamugati babar pisan waluyan pangandikan panawi wasrah ing samkaturaken janipun Bapa Sutrisno ngranturi sangat muja pinanganten rucan busana keprabon gemanti busana satriya tama beksan gamyong paryanom sareng para kadang-kadang campur sari purnama.
tupokan gumelun paripurna beksan gamyong parianom. Nduk. Apa ya? Kene iki gudange budaya ya nggih. Iya. Katiti pepundhene dhewe Pakde Kanan iki ya daleme lor kono. Mula ya ora jeneng Moka kok nggih. Urusan dangdut digarap mengko ya iya. Iki pokoke digarap ngasih dhisik nggih. Iya, ngestoke dawuh. Risangat mojo pinanganten paripurna rucat busana kaprabon gemanti busana satyatama. Pepeling punaturaken para kadang. Nah. Ki slendro apa pelok mandut. Nah, mangga. Nggih. Oh
Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangahan yahiku bagianipun wong melek sabar narimo begeget-guget nol sadulita lae kanestren garwaku wong ayu kanestren yai. Sakwuse paripurna nderekke jengaring bendarane kados mekaten wis kemareng ngucat busana kemrabun gumanti busana satriya tama ya kanestren kasinggihan Kang Mas ngenguwung prabane mencorong tejane bendaramu kagung lawan putri kados mekaten ning aja lali kanestren sakwuse paripurna ndereke jengaring bendaramu ndak kanthi sawetara suka parisuka ya kanestren kasinggihan iki sowan ana daleme Bapa Warsi nganti putri Domas cacah catur manggala cacah catur ya kanestren kasinggihan wis enom aku ki wis tuwa oh inggih Bapak iki bagiamu to kados mekaten gua anteng kaya ngono kok tuwa lah ya cak-cakane iki lak oh kados kan najan to aku ki nom ning ya macake iki Semar dadi bojone Semar ki jenenge kanestren to nggih nah ngono kula nggih lali iki tata cara Jawa Timur apa aku ki rondo nang jenenge tak pek apa ya sing iso lho kula ki panggah cerdas mawon lho oh edan nggih diajeng paring asma sinten diajeng kula ta oke riyen tak anu sik salim sik atur salam iya atur suwun sanget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih waalaikumsalam lah pundi tamune samene biyane blas ora ana sing jawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu waalaikumsalam warahmatullahi lah nggih kados mekaten sampun pikantuk dhewe napa dereng sampun kula riyen nggih nuwun sewu Bapak Ibu sedaya nggih dipun tepakaken lan dipun maknoaken nami kula sinten Pak ben ngerti ora Mas mun nek ngerti dolan mangku ya dolan pengen tas Pak oh nggih paring asma sinten diajeng tangon nggih Pak nggih nuwun sewu nggih nami kula Ani Asmarawati saking tlatah Kabupaten Wonogiri kecamatanipun Purwantara sinten Ani Asmarawati kasinggihan Ani ki wis ngarani Asmara ki seneng terus mati ki apa nun ya wedok mleteker niku oh dadi wong wedok sing anu mawe seneng Ani Asmarawati saking laladan Purwantara Wonogiri sukses. Wonge ya ayu, gelungane ya gedhi, gandhes luwes, merakati rondo pisan. Niki wau jenengipun Ani Asmarawati. Jeneng KTP? Non? Jeneng KTP? Mengke mawon ten mburi kula diduwi kok. Nggih. Napa nggih to, Pak? Nggih, matur suwun nggih. Nggih. Iki wau anu pesene Domas, aku kok jogetne ya Bu, ya. Oh iya, wis. Kene iki gudange dangdut kok. Nggih, yuwan anu, Mbak. Napa niku jambu alas, Mbak? Nggih. Duh. Loro-loro ya, Nduk. Iki mau tak tokke gending wanyar versi Purnama. Kowe langsung rono. Lah nek ora bayaran ngongkon kaya amplop sitok-sitok. Nggih. Joget, yo joget. Oke, ya. Wis sangoni kok. Monggo Mas Munasir. Ayo Mbak, monggo Mbak.
pagenuyune tresno lan kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kaduk tresno nelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Terima kasih Diajeng. Nah, iki mau dikanthi ingkang garwa Bandung Bandawasa. Pun sewu lho Kang Mas. Kepiye? Kula niku nggih susah. Jadi dadi mandan anyar ki kepenak jebule yo ora. Kang Mas itu paksa. Yo kene kuwi tikung ora. Dilanjut. Aku sing prapto dilanjut. Kang Mas itu paksa. Iya. Kang Mas itu paksa. Yo kene penjenengan kundur. Dilanjut. Kang Mas itu paksa. Waspada iki jeneng sira. Ya kene penjenengan kundur. Nang kangge ana sampun dangu lho Kang Mas. Kok sajake seneng banget, ya? Seneng ndak piye wong digubel manggara papat e. Mbok. Lah kene pre mengkap ngoten. Dilanjut. Kasinggihan Sawis si aku ngobati tindhing praja. Ya kuwi ana ing gunung Mahameru kang aran Mas Telung Plengkung Gembala Telung Gelung. Inji sampun pikantuk Kang. Hah? Sampun pikantuk. Ya wis to. Alhamdulillah bojoku jan bagus tenan pokoknya. Iya. Alemen di Tanjung. Ning mangkene di Tanjung. Kasinggihan. Aku krungu ya kuwi kembang rawat-rawat Mbok Bakul Sinambiwara. Yen to awakmu ana ing Taman Kepudran ya ditamoni ya kuwi Kakang Mas Siladukrama. Kasinggihan. Huh? Kang Mas Ijo Baksa. Iya. Tuhunipun leres. Menawi wonten kepatihan menika kelawan Kanjeng Sinuwun Silahadikrama. Kanjeng Sinuwun Silahadikrama ngrenipih dumateng kula badhe kapundhut garwa Kang. Loh, dadi ngono kuwi Trianjung. Kula dipun nutup paksa Kang. Trianjung. Rikala semono awakmu wong desa saka ing Parangalan tak boyong ana ing Ratah Sukodono pinangka dadi ya kuwi prameswari ing patih ya kenapa apa kuwi kok wani plengsek saka bebener Mboten Kang Mas Ijo Baksa. Dianjung. Iya. Sangune jang metu to, Pak. Yo. Gembala apa-apa. Pesakno si Tanjung kuwi tamu ya. Hah? Rene. Dadi kowe kedayuan karo Kakang Mas Siladukrama. Parat di Tanjung. Mbok iya dadi taput palupining kaum wanita. Berarti awakmu sekeng
Boten. Sedeng. Boten. Sedeng. Boten. Dung si Tanjung. Mbok iya si Tanjung. Kaya Kakang Mas manten karo Mbak manten iki. Ora kaya awakmu, Boten. Harap Tanjung. Ya, Dung. Ana sida paksa. Piye? Kula boten dipun napa-napa. Lan kula nggih boten namung dhewe mau. Nggih, saya sudah sumpah. Sumpah ati. Namung dimampir wonten kalo. Ora bakal aku percaya karo hukumanmu, Ya, Dung. Kang Mas, Sak durunge awakmu tak percaya. sik Mas, stop. Iya. Piye? Stop dulu. Kok mau dibunuh kenapa? Karena kamu plecek dari aturan. Tidak, boten. Hah? Kula boten sedeng. Kula tetep tresno panjenengan. Karena sida paksa. Kula matur kalian panjenengan dalem. Yo kene panjenengan mundhut garwa marang aku. Kaya mung arep dipateni. Kaya banget. Dilanjut. Pamito karo Pak Cemu. Yo, tak Pak. Pamito karo Pak C karo Mbok Cemu, Aku mriki. Oh iya. Bener. Boten. Piye? Kula tresno panjenengan. Tanjung. Kang Mas, Piye? kula tresno panjenengan. Ini si Tanjung. Yen to kuwi sing jelas selingkuh. Umpama kuwi tak percayani kuwi duweni eling apa Kula panjenengan apa? Iya. Sik to, ati kapani sik. tak oke. Weh. Kang Mas, Iya. kula sepindah matur kali panjenengan dalem. Si Tanjung boten sedeng kalih Kanjeng Jurun Sirahadi Krama. Nanging Kang Mas, kae panjenengan badhe mejahi dumateng kula boten napa-napa. Sauger si Tanjung sedo Iya. kalian asta panjenengan dalem. Kang Mas sida paksa. Iya. Sadangane panjenengan nyedani dumateng kula, mbok bilih mboten alon-alon kepatihan mangke anggondo arus. Tuhune aku sedeng. Nanging kae gandane megarom tegese kula tasih prawan. Ting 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 ting. Oh, ngono. Sumpah prastiamu mung mengkono. Iya. Rene di Tanjung. Nggih. Apa sing tak ulus ana ing rangkaku, Napa? Iki apa iki? Ora wedi. Hah? Ora wedi. Ora wedi. Ora. Wah, kurang ajar kowe, Ya, Dung. Nggih. Hotel. Moga urung mati. Lho. Wong mati kok semayan. Urung didemene ngene kok mati ya ora. Oke, aduh. Lho. Piye bocah kuwi, Karena sudah paksa. Nggih, tetep jenengan kudu badhe percaya dumateng kula. Pancen bener. Saestu. Iya. Kadarana. Oh, ngono ya. Kene arep mateni kok ngarep kok Budi. Nyoh nek kok Budi. Ora suti nek kok mburi. Lah piye? Kok arep? Ngerti. Ayo Jang. Oh, ngono kuwi. Malah kebeneran. Mati. Loh. Si Tanjung. Loh, kok urip neh? Lah kok urip neh. Diomongi aku ora mati aku. Oh iya. Ya wis nek ngono. Minggato saka papan kene. Aja nganti dadi lenetek ing jagat Sukodana. Sampun, Pak. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan luar biasa di sasampunipun Prahmen Sri Tanjung
Kalajengaken lumadhi kanthi cara hastungkara doa utawi pandulun ing margaturaken njanipun Bapak Suprapto sasana pandhawara kasumanggaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kula ndonga nggih. Niki Mas nganten nggih. Kula nyuwun jenengan donga riyin nggih. Sobi tangane jenengan sitengen ditemplekne bathuke mbake. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Diterokne Mas nganten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama jabaltaha alaihi wa a'udzubika min syariha wa sarima jabaltaha alaihi. Ibu cobi diingeti ngantene, tangane pun disalehne, nggih disalehne, dicium keninge jajan. Pengen Bu? Pengen? Hah? Sing jek perawan-perawan kudu pengen, nggih. Si rondo-rondo ya kudu pengen. Joko ya kudu pengen, sing duda ya kudu pengen. Kaya apa to rasane ngecup kening. Nggih. Cinta saestu ya Mas. Alhamdulillah sampean entuk bojo ayu. Namine ngantene sapa? Yanti niku mbake. Nganten sing jaler padha karo sindonga. Muga-muga sindonga kono aku ya entuk kening sing apik ngono nggih. Amin ya rabbal alamin. Kabeh muga-muga nglampahi. Iki jabane Mas Prapto, muga-muga dijabahi karo Gusti Allah nggih. Bojone manut. Nggih. Dijak mikirne kebutuhan keluarga, muga-muga tanggap masalah golek rezeki, tanggap masalah mergawe awan lan bengi. Nggih Mbak. Nggih. Muga-muga sakinah, mawaddah, warahmah. Punika gentos kula sing donga jenengan sedaya sing ngamini, muga-muga donga wonten ing palenggahan punika estu dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kinabulan hajatipun Pak Warsi sekalian, sobo kadang desan sekalian, anggenipun mantu anak kekalih nganten berdua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala li ashab Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qadiyal hajat iqdi hajatina. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina arsina kama alabta baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijata kubra wa alif baina sayyidina Adama wa umina Hawaa
wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim alaihi salam wa Siti Hajar. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma inna nas'aluka shihah wal ngafiyah wal barokah wa sa'adah wal karomah wa najah wa husnul khuluq. Allahumma cinta khulukina fahasin khulukina. Allahumma inna a'udzubika min ilmi la yanfa wa min qalbi la yakhsha wa min nafsi la tasba wa min dungai la yusma wa min syarri haula'il arba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridho ilahi ta'ala bisiril Fatihah. Suratul ladzina alaihim waril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi mekaten sang yupara tamu adicara pariwahan paripurna sumugi kita pasaringan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Penjadipun Ibu Panggrega Busana hanganti sangat muja piratri kalih kadhewantun Ibu jika saking sastra palwiji jumeneng wonten sadaya pagung ingkang sapruntan kunduripun saking para tamu. Purwa madya wasana mbok pilih wonten subasita ingkang tumrap tata basa ingkang tumata Sulabawa ingkang rantrep sila kalem cadha duka ing samudra parsendha sedaya sanipun semoga kita sami-sami asasanti jaya-jaya wijayanti suwa brasati ing dharmasuti sapa katemen bantungan cidra wahyuning sirna. Berarti ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
isih tak tunggoni isih